Go kebecikane Mas Tio anggene paring katresnan karo awake dhewe, engko diijoli usahane saya lancar sukses. Ya amin. Amin, amin. Pangkur Semarangan, monggo Bu Kesi. Mingkar mingkureng Iki hawane adem ning gulu engko sok-sok ganggu. Apa niki ngambah nada sing tinggi Bu Kesi. Konsentrasi penuh nyebut asmane Gusti ingkang nyipta jagat, tarik napas yang dalam. Yuk. Asmane pengiran ya terus kurang sithik tarik napas iya kurang sithik iya terus iya Alhamdulillah wis lair lanang, Nduk. Malah kaya wong bayan ora ngono kuwi. Lanjut, Bu. Bapak Ibu Bu Kesi men saya semangat nyuwun tepuk tanganipun Bapak Ibu. Wah. Matur nuwun. Tenan suarane apik kaya ngono, dosen piyayine ayu. Nah iya wis pokoke pas, ora guak blas. Ngono sing lanang arepe neka-neka iki apa njaluk dikepruk parut. Ha iya. Ya pancen, makasih. Nek ngono aku arep gawe parian. Apa neh? Anak itik banyak bulunya. Terus? Bu Kesi cantik, Pak Cahya yang punya. Terima kasih. Sampean ndi parianmu buat aku? Masa aku terus sing parian? Ya duwe no aku. Ndang, dinteni. Kutha nganjuk, dalane kenceng. Cakep. Mripate ngantuk, udele bodong. Ora gathuk. Ora gathuk ya Bu ya? Ora gathuk. Gathuk ya nggih. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalu niki ugi dirawuhi caksi lover Boyolali. Eneng to? Weh lah kaya ngendi-ngendi kok ana lho. Caksi lover Jawa Timur tok lho. Lah ndi? Caksi lover niku sanipun merajalela di seluruh Nusantara. Weh lah dalah nggih. Menika setunggal menika caksi lover Boyolali Cepogo. Mas Filing kalih Mas Bobot. Ah iya. Caksi lover lama. Kuwi caksi lover kene sing rong kuat tuku kaos ya kuwi. Lah Mas Bobot, pripun sehat nggih Mas? Ah nggih. Pripun? Rabi melih dereng. Kok suwirake tok. Panjenengan saiki dadi anu kok dadi bos campur sari. Ha iya syukur wis kaya ngono kuwi sing bergas. Ya nyambi dadi mubalek barang saiki. Syukur iya. Gus Wawot. Nggih. Ketane to Mas nggih. Nggih. Ampun gila awor kali Mas Sulomo nggih. Ah iya saiki rambutnya disemir. Apa-apa nggih. Mas Piling ya iki, Mas Piling. Wah, iki ya rawuh neh. 2 tahun yang lalu ya rawuh kancane Bu Kesi kuwi. Ha iya. Pinara ingkang prayogi Mas Piling. Dan bareng gawe kacamata kaya Sunio. Ha ya.
Lah iya, pinarak Mas, matur nuwun. Yo, makasih. Sinuba Sinukarta mreh kratarata pakartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Matur sembah nuwun wilujeng Niskala pangkur Semarangan kapundhut dening Bening Art nggih Mas Prastya sekalian Mbak Yu Endang. Ya, muga-muga bisa kanggo panglipuring penggalih. Bu Kesi sik kelingan janjine piye? tasik Ayo coba diaturake kuwi saking Bunang Mas Dwi. Ayo coba kaya apa? Kunjuk dhumateng sedaya para lenggah sugeng laras sugeng midhangetaken. Mangga.
matur sembah nuwun Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Wis muga-muga tembange bisa kanggo panglipur tumrapé sedaya para warga masyarakat, nambahi saya sayuk rukun sahayeng saeka kapti, gotong royong samar sinamadan daya dinayan ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Ya. Saya ngaturake apa? Nah, genti ya kuwi bintangnya Madangkara genduk Winong Nawangsih sing asline bocah saka Tulungagung. Oh iya, iki kapernah seponak aku dhewe, ya to. Lah, gandeng ngangsu kawruh mudi ngelmu mbiyen ana ing SMKI, jurusan karawitan saiki terus pengen memperluas ilmunya ya kuwi ana ing UNS. Wah iya, elak tenan Purwakarta. Bocah ya ayu, gedhe, dhuwur. Ning nggih ngapunten Bapak Ibu niku sing gedhe mung awake tok. Ayo nggih. Wis bocah asine sik cilik. Ayo, Yo dihormati kutak tang tang dang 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 dang. Yo berbaju dalam melodi yo. Dalu genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih, Pak, wilujeng dalu. Nadyan wis pirang-pirang dina tanggapan tetep sehat semangat ya, Nduk. Alhamdulillah sehat, Pak. Kuncine men sampean tetep semangat lan sehat iki kira-kira sampean duwe rumus apa, Nduk? Rumusnya kalau leren wis gak usah dolan, Pak, tidur aja. Iya. Lah jenenge leren iki ya ning omah leren. Enggak, maksudnya kalau enggak PY itu enggak usah dolan di rumah aja. Oh, dadi cara HP dicas diam di rumah ngono ya. Iya, gitu. Dadi kudu iso milahke ya, Nong. Yen wayahe dolan ya dolan, yen wayahe nyambut gawe, yen wayahe istirahat ya bener-bener leren ngono ya. Nah, betul, sama air putih, Pak. Air putih. Ya. Dikapakne kuwi. Ya, maksudnya air putihnya jangan kurang. Soalnya zaman sekarang tuh anak-anak sekarang tuh luwih mengutamakan es teh, Pak, daripada air putih. Ya enggak? Iya, kleru lek es teh kuwi. Air putih ya apik. Jane enek sing luwih apik neh lho Nong ujane. Napa, Pak? Susu. Ayo. Oh. Kuwi kan ya 4 sehat 5 sempurna ngono Nah. kae. Apane sak umuramu ngono kuwi yen nganti kurang susu ngono ya biasane ya kurang menarik, Nduk. Ayo. Kula mboten kurang, kok, Pak. Mboten kurang ya? Mboten. Ayo, syukur ya wis malimpah-limpah. Ayo. Ayo. Wis ngono kuwi lho Nong, pancen penting. Kesehatan kita terutama, aja nganti pas tanggapan ngono kuwi terus peh dhewe ra begitu menguasai tembang klasik metu ketut manggung entok-entok masuk angin ngono aja nganti. Niku lho Pak, lah niku lho. Ngono kuwi. Mergo pancen melek bengi kaya seniman kaya awake dhewe ngene iki pancen ya abot, resikone pancen luar biasa. Yen ora gelem gemati karo awake, ora gelem tresnani karo awake, engko awake dhewe malah sing cilaka ya nak ya. Nggih, Pak, leres. Lah ya awakmu tanggapan terus kaya awake sik lemu wae. Nek niku kula pun pawaan nih, Pak. Pawaan ya. Nggih, kula jane manganmu ya ora akeh ya, Nduk ya. nggih kathah. Aku ya wis. Semangane akeh ya wis pas lek ngono kuwi. Maksudnya kula niku mboten nate kuru, Pak. Kawet cilik tekan sakniki niku mboten nate kuru, Pak, kula niku. Oh, pancen ya wis pawaan wis ngono kuwi pancen kapangane. Apa pakmu ya karo mbokmu ya gedhe-gedhe ngono? Mboten. Ibu Ding, nggih Ibu radi berisi ngoten. Terus yen mau diparingi daharan karo piyai kene sing enak dhewe apa? Lah niku Pak sing paling enak anu, Pak. Sing anu. Sedaya, Pak, ngono niku. Sing bentuke kaya anu niku lho, Pak. Ngene. Apa kuwi? Tempe. Tempe ya enak anu. Oh, tempe ya enak. Empal. Empal. Ya, oh, itu. Heeh, Nduk nek ndi pancen empal ki enak kok, Nduk.
Upamane kowe gelem masak aku kemakon mangan empalmu ya mesti empalmu enak kok lho. Empal masakmu kuwi lho maksude. Nah nggih to. Empal tenan lho Pak, empal napa to? Lah iya empal tenan rumah samu, empal sapi to. Nah Lah nggih. iya mula kang mangkono. Ayo. Empal terus diwae duduh ben teles iku lho Pak. Lah iku enak banget. Oh iya. Duduhe sop sing dimas. Heeh. Bukesi itu tadi. Sop matahari mau to. Iya, sop matahari. Apa sih Cak Bagus kok khusus? Orang sop kok khusus. Iya. Yes kaya ngono kuwi pancen sing jenenge seniman ngene lho Nong. Iya. Lek pas ketrima ki pancen ngungkuli raja, nek lek pas apes iki ngungkuli kere pancen ngono kuwi. Lek pas ketrima ya kaya ning kene iki tenanan apa-apa dicawiske, buah-buahane nek unjukan wis ora nek lerene. Lek pas ora ketrima ni teko dukne panitia rene sing bagekne, gelem ra gelem doandan sinden sak dalange ning kandang. Tahu aku mbiyen ngono kuwi. Lah ndelalah bar wayangane panitiane minggat merongos ra bayaran. Mosok nate Pak ngoten niku. Oh, tahu ngono kuwi. Kowe lak mun penak-penak tok lu bapakmu biyen ngene kulino. Ae ngono kuwi. Ya Allah. Heeh, tenan. Seksine kanca-kanca kuwi kabeh ayo. Apa enek wong mayang mulih nggo Avanza lek ra aku apa enek. Ngono ditak rental kuwi ayo piye ngono kuwi ayo. Rong melu ya kowe mbiyen ya. Wah, rong melu kowe wah. Aku zaman berjuang biyen. Iku tahun kapan, Pak? Tahun 1400. Wis wae mbiyen kuwi rong enek kowe sik urung dadi sinden kowe nduk, saiki wis penak sinden saiki. Mangkat nyinden wis enek sing barengi, enek sing anu nawani. Ayo bareng aku, Nong. Ayo numpak mobilku nganti rayan. Ayo. Kanca-kanca iki pengrawit kabeh padha pengen duwe mobil mung arep barengi awakmu kuwi lho, Nong. Mas Danang iki direwangi mobil nabrak apa-apa ki lho ya. Lonjak palang. Heeh, nggih. Ayo Nang, nembang Nang. Ayo. Coba kaya apa? Napa Pak niki, Pak? Aku tak manut karo jenengan piyai kene iki anu ora fanatik Nong, apa wae siap. Nah, jajal. Sing kira-kira sampean nembang kuwi sesuai karo angan-anganmu, mergo lek nembang sesuai karo karep kuwi mesti apik. Padha karo wong mayang. Lek mayangi sesuai karo lakone, iki lakon seneng aku. Ngene biasane mayangi ya apik. Ngono kuwi. Lek sampean kira-kira apa? Ayo. Ini klasik apa anu? Ya engko tetep enek jaranane ning bawane iki lho apa sik ngono. Lek ora ado-ado kok Eropa rene iki butuh ndelok jaranan to ayo. Nah nggih lho niku. Ayo. Kalau Ada wingi- bar nabut loro bar kuwi ayo. Mboten Pak niku kalau wingi ceritane niku kan mantuk saking Eropa to Pak. Mendarat niku langsung mangkat PY niku Mas ajeng. Danang to? Nggih, Mas Danang niku malah langsung mangkat PY ajeng mirsani jaranan dalah kok gak metu to Pak. Lah mlo terus suwe loro lak ya kuwi Lah to. Ayo. gara-gara gak. Pokoke kok beneran. patine Mas Danang iki lek ora metu jaranan, lah tutik yen metu kutut manggung mati dhek. Lah iya. Heeh. Bawani ya, Nong. Apa, Nong? Kula pengen Pengen apa? bawa nyedam sari. Nyidam sari. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Coba kaya apa? Berarti dandang gula. Nggih. Oh, dandang gula. Oke, siap. Ya. Nanu. Coba kaya apa? Ya ndak? Dahwang bagus papujening ati kaya Nanu. Ya. apa tak awakku dewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Nggih, waalaikumsalam. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek nyimak
lumantar streaming Kuntadi Channel. Sukses selalu untuk Madangkara. Nggih. Terima kasih. Nggih. Terus nang. Duh dewa Rono alon-alon karo nembang karo alon-alon ya rono madhep rono nah ayo terus bablas ning pawon madang ayo malah madang ora nonano besok kapan ketekan lan wong bagus. Amin, tak dongakne entuk calon sing bagus lahir batine. Amin. Seneng karo budaya, seneng karo wayang. Ayo, ngangge blangkon kliwir. Ayo. Iya. You know. Nano. Upama sirana kodha Neno tanpa sasat sara ing jalatri neno nyidam sari Terima kasih. Bajune ya tetep Nyidam Sari. Anu, Apa? mengke pertama Nyidam Sari terus mengke sing jaranan memanik pripun, Pak? Oke, padha Asal. bongneme jalan. Oke. Pokoknya untuk kamu apa sih yang tidak? Ayo. Ya, saka Nyidam Sari yang kedua terus memanik. Oke, diaturake sedaya para lenggah. Ya, Nduk. Winong Nawangse. Ya. Hey! Ayo no!
biasa si cantik jelita. Ayo kan. Bocah le menik-menik joget ya apik. Tur iki ya kasanah budaya. Menika jaranan cara Kediren utawa cara Tulungagungan Bapak Ibu. Menika ciri khasipun cara Jawa Timuran. Wah iya, dasare sing nembang ya bocah Jawa Timur, sing joget ya Jawa Timur. Wah, tenan luwes. Ya, Ya si jingkas. Ya, Nyuwun karo Mbak Dian Munasira karo Mbak Trihastuti. Ayo, ben jumeneng ya ndak masuk angin kok. Lestari ya, Tik. Lestari aman, Tik. Ayo. Karo Mbak Dian Munasira. Mbak Dian Munasira menika salah satu guru wonten ing sanggar kula ing bab sesindenan. Wah iya, Sanggar Madangkara. Sesarengan kalian Pak Teguh menika ingkang bagian karawitan menawi Mas Ajimas menika basa Inggris. Basa Jepang, Pak. Basa Jawa. Ayo. Nglen longgar Mas Dana nggih ngewangi nggih sindenan. Mergo murite saya akeh Mas. Ayo. Ayo. Yo diaturake langsung kemawon. Lestari kunjuk dumateng sedaya mliginipun emak-emak ibu-ibu sing sok mirsani wonten ing TikTok utawi wonten ing YouTube mesti karem kalian tembang menika. Lestari kanthi doa mugi-mugi silaturahim dan juga kesejahteraan warga masyarakat mriki tansah lestari run tumurun. Ya. Mangga Madangkara lestari. Yo.